Kulo medal rumiyin nggih, teng main Mbah Sunar. Nggih, hati-hati le. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Om. Mari ya, Long. Sampun, Om. Iya, Om. Dari mana saya, Mbak? Iya, Om. Iya. Oh iya, Om tanang warung saya ya? Oh, iya, Om. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, besok gak berani piye kabare? Alhamdulillah, tuh. Saya. Mbak, ketemu di tuh? Di kamar, wes lu gue tak celuk aneh. Gih, tuh. Kutu-kutu kau kuta, biar ada kabar lele. Alhamdulillah mbah, saya. Ya wes, nang di dekat barangin nang kono kamar. Iya mbah. Aku nang kene tanggal 19. Aku nang kene nginep 3 hari. Berarti aku mulai tanggal 21. Wih, guru-guru nang kene keren-keren yo. Zidan Aidulin. Zidan Aidulin. Oh, iya sih yo. Tak izin nang mbahku dhisik. Oh iya. Yo. Mbah, kula medal kali kanca-kanca kula nggih. Ya wis, hati-hati. Sing sopan ya wong kene. Nggih, Mbah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati, Le. Nggih, Mbah. Wis, ayo wis. Kabarmu ya apa? Alhamdulillah api. Ini aku dewe ya apa? Ya alhamdulillah api. Ayo, Jan, Jan, kabarmu ya apa? Alhamdulillah api. Oh iya. Wis suwe ya agak mrene. Iya, awak masih jarang mrene. Ya wis ben preyen wis aku tak sering-sering mrene. Oh iya. Wis gedhe nang kono wis diketok ya? Iya, wis ditebang suwe kate digayo majare ini. Oh alah. Wih, kucing. Lapi. Ya, aja ngomong jorok. Ya apa ya? Geser-geser ana lemah. Wis ah. Wis ayo. Wis. Eh,
Ayo mandek sih, iku lo nak warung. Huh? Ya yes, saya. Boleh tumbas. Gak tumbas napa? Tumbas teh pucuk satu, susu coklat satu, kali susu stroberi satu. Oh, susu coklat siji, stroberi siji, kali teh pucuk siji gak? Oke, Sun. Oh iya, iku iku apa? Oh, iku sajen. Aja digawe dolinan. Nek gak ngunokmu bakal diganggu. Iya, Kak. Iya, pokoknya aja kayak dolinan. Oh, oke, kata kayak dolinan, Kak. Oh iya, wis jam 5. Aku wis tak balik dhisik ya. Oh iya, hati-hati. Aku tak nang kene sik ambek Dian. Wis, dhisik ya. Oh iya. Wih, keren jo. Ono bendangi ini lek nang desa. Wih. Wih, lumayan kok duwe iso gawe tuku es. Wis sangar-sangar nang bendangi. Astagfirullahalazim. Kowe lha apa dolan saja nang kene? Itu Mbah, mboten napa, kula mboten napa-napa kok Mbah. Dan jujur, macam-macam kowe nang kene. Mboten, Mbah. Kula pamit rumiyin nggih, Mbah. Ono-ono ae mbah iku mau. Iya ya, Bu, wis kaya ngono. Assalamualaikum, Tuh. Waalaikumsalam, wis mantuk. Sampun, Tuh. Walai, kita dolarmu sing saka Kuto wis gedhe ya, mbiyen sing sak mene. Iya, Salim sik le. Iya, Tuh. Nggih, kula mer bedrumin gitu. Nggih. Gak tau sih nau, malah ya bengi-bengi. Iya bu, pada anakku yang ngono. Oh iya bu, aku wingi lemari diketok isetan yang lebih gede. Loh iya ta bu, sampai lapa kok diketoki? Aku wingi bar magriban, lewat kuno, terus diketoki bu. Ibu-ibu ini mau kok bahasannya kok ngono? Oh sebelah mis, mending gak turun ya mis. Ih, medeni. Ya wes, nangkul ini kuncan ake setan keliaran. Duh, kupit mau yore. Apa? Duh, balik sini bahok lo ini. Aneh-aneh aja. Wes, bolos. Astagfirullahaladzim. Om, tuh, aku mati. Bah, om. Bah, om. Bah, om. Astagfirullahaladzim. Barep takon. Om, sampai nanti, Mbah, Om, Tuh, Mbah, Om, Tuh. Om, Tuh, sampai nang di Mbah, Om, Tuh. Om, Tuh.
Kulunan dia itu. Kan turu moro-moro ilang lho, iso teko kene. Ganti om kate ngarep moro-moro ketemu kan. Oh, get no. Muter-muter ayo. Yes, ayo balik ke ratu. Aku coba bukan balik. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dan mrene asik. Kowe ku lapo ae nang kono? Iku, Mbak. Asline sidon dolinan sajen bae nang kono. Kowe ku lapo dolan-dolan sajen iku? Wis ro kan saiki apa? Nggih, Mbak. Sidon kapok wis nglanggar omongane sampeyan. Sidon janji gak apa nglakoni maneh, Mbak. Ya wis, ndang njak sepura. Sing kon gawe dolan sajen ku mau. Nggih, Mbak. Lah, sajen wingi nang kene nang ndi coba? Malah ngilang iki. Lho. Malah nang kene. Wis. Mbah. Kula sepurane nggih, sampun ngerusak sajen iki pen nggih, Mbah. Nggih. Kula nyuwun ngapura, Mbah. Kula janji Mbah Kak. Aja dibalani mana ya, Nak? Ah!